Oh alah, aman iki lur jan. Ya ceritane nyong karo badire wong telu ya arep menek mari dhuwur gendeng lur. Soale jare nang dhuwur ki akeh runtahe kowe lah ya. Otomatis ya kudu nggawa andam barang lur. Nah, ki nyong paling medeni ki andane ki anda modern lah ibarate. Ya soalnya kan anda zaman siki lur anak bae ya digawe simpel nganggo rakitan kaya kiye. Nek nang omah kan otomatis andake ngarep pring lur. Dadine atos ya lur ya, dadine kuat. Kuat terus dhewek ya tenang goli meneke. Nek iki kan otomatis di cekrek-cekrek lur mbok menawane apa mbok menawane pencangkale kene sing kendho kan malah keglewang iki lur. Moko malah rugi nemen ya. Nyembelunane ngeri lur, tapi nyang munggah dhuwur lur. Ya ndeleng situasi dhuwurnya kan urung pernah munggah dhuwur lur. Jadi pengen nemen nang dhuwure lur ya. Mbok menawane nang dhuwur ya ana pemandangan sing apik. Lah kene wis nang dhuwur lur. Nang dhuwur gendeng ya lur. Nah, kene pertama kali main dhuwur gendeng ndelengi jarku lah anu nggone amba jebul-jebul nggone anu seuprit lur. Mepet nemen, tapi alhasil ya bisa melihat pemandangan yang indah seperti ini lur. Ora tahu-tahunya dhuwur gendeng iki lur. Kene mburi muke nang wit pringe lur. Wit pringe sing kadang ki nyogoki mring kamar lur. Biasanya waktu kayak kan ditegori lah anak hewane lur kayak kan mbok sremet mbajing ora ngerti. Akhirnya kan ditetek terus dibuang lah. Terus kotorannya ki dibuang. Soalnya kayak bar manak apa kepriwe. Lah ki pemandangan nang dhuwur lur kayak gentong sing ada banyu sing kadang macet lur, otomatisnya kadang bodol lah. Opo kayak akeh masalah ya lur. Kene dhuwur batine kene mlidik banget nyong sikile lur. Deleng ngisor ngeri nemen yakin. Lah alhasil ki moten-moten grimis lur. Jadine ki dhewek kudu cepet-cepet bersihi sing jenenge kuwi pembuangan air. Soalnya nek kesuwen ya engko malah dadine banjir maning. Nah, kita bener-bener kudu dibersih dengan sebaik mungkin lur. Soalnya nek pernah sih lur kejadian neng pas ngene bendung lur nang ngisor kayak banjir lur, banjir pokoknya banyune mili kayak nang talang ya lur. Pokoknya nang jero omah kayak lagi nang njaba udan-udanan lur. Nah, otomatis kan kudu menek dhuwur kene. Nah, terus listriknya dipateni kabeh nek ora engko malah kesetrum soalnya nang akeh kabel lur. Ya iku intine lur. Berarti kayak iki wis dibersih kan kon ora banjir maning lur. Oke lur, terima kasih lur.